tang umum enten ajaran Islam menika enten tingkatane, enten syariat, enten tarekat, enten hakikat, enten makrifat. Syariat niku napa? Syariat niku ajaran ingkang enten tulisane sing dipelajari mulai alif, termasuk mulai alif niku pun diajari alif ba ta sa nika nggih. Sampai ageng syariat niku lek ngadep dateng Allah niate poso, kajenge poso nggih kudu nggadahi niat. Kajenge salat kudu nggadahi wudu. Niku syariat. Lek urusane kalian Allah, lek urusan kalian menungso, syariat niku termasuk lomba hafiz Quran, terus napa malih? Apa malih? Nggih, maca kitab. Nggih, niku urusane kali menungso lek enten perlombaane nggih kudu cetha dawa cendheke macae. Mongko asal juara. Lek urusan kali Allah nggih niku wau. Kajenge salat nggih kudu nggadahi wudu. Tapi panjenengan kalian kula niki pun dewasa pun ngerti. Syariat niku tata carae urip kali sekitare termasuk keluargaipun panjenengan. Kudu jujur panjenengan ten suamine, ten istrine. Wis umum mawon nggih. Tiang jaler kerja asal bayaran, asal napa? Asal ceperan. Nah niku sampean sing ngetaken wae iki dhuwit lanang, dudu dhuwit wedok sampean sing ngetaken. Niku pun mboten jujur sampean. Lah nggih. Lah niku nggih, niki umum. Pun jelas nggih kedhik mawon pun asal sampean. Pun semerap syariat niku intine tata cara ngadep neng Allah, tata cara kehidupan kalian sekitari panjenengan termasuk keluargaipun panjenengan. Nggih niku wau. Saged dikatakan syariat niki wau lek cara umume ilmune dados pondasi. Syariat tanpa makrifat niku nggih sagete goro-goroi sagete nggih pinter-pinter ngakali. Tapi makrifat tanpa syariat niku sesat. Niku sesat. Lah tarekat niku napa? Tarekat niku sampean kudu nggadahi istiqomah jam yang tepat ngadepe neng Allah. Lah meniku awal niku proses sampean kudu nggadahi jam yang tepat khusus untuk ngadep datang Allah di atas sadada. Lah mangke lek pun proses menika panjenengan kathah ngalami masih mboten enten ndukure sadada sampean nggadahi istiqomah, mangke Allah maringi napa mawon ingkang diatur ten Allah termasuk hal-hal sing gaib sing mboten tertangkap oleh akal terjadi. Lah niku nggih. Lah niki sampean masuk ten tarekat perjalanan untuk menjadi saksi mengenal Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fisiknya. Nggih, fisike nggih termasuk lafal Muhammad yang ada di dalam diri, termasuk menjadi saksi lafal Allah yang ada di dalam diri, termasuk kepanggih malaikat Jibril mudah sampean singen kula goro-goroi gak kira iso sampean duduk makomi wali Allah, duduk turunane Kanjeng Nabi gak kira iso niku kula sing sanjang. Tapi Allah bersolawatlah kepada kekasihku, mangkih panjenengan akan menjadi saksi pelaku ayat yang diayatkan oleh Allah, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Cukup sholawat mawon, mboten enten wirid khusus. Lek enten wirid khusus senajan kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, senajan kepanggih niku ulai iblis ingkang nipu daya sing ngaku-ngaku menika. Mongko meniki ten tarekat kudu panjenengan nggadahi istiqomah. Nggih, masuk ten hakikat. Ten hakikat niku nggih napa? Nggih rawan jin.
Gurung apa-apa, gurung iki wis surbanan kaya gunung. Gurung ya apa? Wani nambani wong. Kepingin diakoni, kepingin nomor 1 nggih. Niku masuk ten hakikat dados panjenengan atos-atos krana hakikat niki rawan dengan tipu daya sing namine jin lan iblis lan setan menika. Nah niku nggih ten hakikat, ten makrifatullah. Lah ten makrifatullah niku napa? Nggih panjenengan mangke diperjalanaken dhateng Allah. Panjenengan gadai tondo termasuk panjenengan diperjalanaken Isra Mi'raj. Niku mlebet teng makrifatullah. Termasuk panjenengan saat sholat menawi saat zikir ketinggal Ka'bah. Lah Ka'bah niku napa? Ka'bah niku Baitullah rumane Allah. Maka mangke panjenengan lek diparingi pengalaman menika senajan jenengan makrifatullah tapi nggih niku sing maringi predikat julukan niku Allah. Sanes menungso. Lek menungso kados kula niki lek kepingin diakoni panjenengan kula doktrin, kula budi-budui panjenengan sampean lek gak gecelan tanganku gak kirana kepada Allah. Mongko menika panjenengan iki wau pun ngertos nggih. Syariat torekot hakikat makrifat kudu mlaku bareng. Senajan boten sempurna ingkang sing diayataken dhateng Allah, pokoke panjenengan nglampahi mawon mangke Allah piyambak ingkang ngatur sampean makome enten pundi. Lah niku nggih. Napa malih ingkang ditangletaken? Anu. Oleh nggih. Nggih, mboten enten cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.